Raidan. Petro nggih Ndoro Pragoto ya. Wah. Kaseng bunuh celuk lambe sapa e? Bagong. Wah setan ran. Buaturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah. Lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae iki. Nek aku ngomatke Bagong ki bareng wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Orang getak ngono to kok mancrawet kowe. Ki menungsa e padake apa? Wah, nggri sing guya-guya kok bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune somak. Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut nganggo nganu lho. Nganggo apa jenenge? Benang ae lho. Kok nek kelek, mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku panggau tak ayoni Ndoro Pragoto. Suara yang jajal alat yang ngono cetok kowe wani karo Baladewa. Cetok kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amung Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengapura selawase urip. Siji bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pangarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baledawa iki. Koko Prabu Derengan tos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sawanipun panakawan Petro sumawana Bagong. Ingkang sowan wonten Projeng Amarta Koko Prabu jagat pasisaning Batara Wayah tur jagat kalersan Yayi. Nanging dipun menapak-menapakna Petro menika panakawan paduka Yayi Prabu. Menika abdi Amarta. Mbok menawi Petruk wonten migatos sanggenipun sowan ngabiyantara ngarsa paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk
Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten nginten babar pisan bilih Petrus sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, nggih. Petrus sowan wonten negari Ngamarta. Pono kawan Petruk. Lah iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing ngatasé munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Orang nganggo sarung, orang nganggo kathok, sak piturute apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ngentumanduk dhateng Panakawan Bagong. Mekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang ge nganu kudanan terus kula pepe lah niki mau dijakale Petruk terus langsung budal. Antene ge nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mbapun mboten apa-apa. Sing penting kula niku ora colong jupuk kula ora tumindak ana arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati lak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku yo mau ngandani yen to nganggo tata krama nggih. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh. Nek sowan ratu ngandhane nganggo ingkang jangkep. Ngene nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nomer 100ipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, Batuk Yai Prabu kedang legai bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan Praja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi keparung lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsane ingsun. Padha rajo sak praptanira Panakawan Petruk. Nun amit pasang kalimantabe tinebene ngila dene dumawaing tawang towang. Linepatno ing tolak manusinuwun. Lepat diagung pangaksami, kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula, mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk, Panakawan ndak tampa, pangestuku tanpa nono, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun, amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakno niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampa nono Panakawan Bagong kula pun pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakno. Nun inggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong padha rajo sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampa nono Petruk. Nun inggih, kula pun dinggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rajo. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Bagong. Pangestuku tampa nono Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa, pangestuku tampa nono. Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogano. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampa nono. Nun nggih Bagong, dalem Den. Selamat kamu. Pangestunipun wilujeng prayogano. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong Padharjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogano. Panakawan Petruk lan Bagong Padharjo. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogano Panakawan.
sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdi pun pun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuhun. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe? Duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendoro? Sampun marangaken matur sinuwun. Iya wis ndak keparengake, matur sembahanipun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ngron klopo. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur sang paduka sang nata. Menawi wonten cewet ing ngatur Diagung Pangaksami jer kula menika namung ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subo sito langgung-langgung. Kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo ponokawan. Mono diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngantun sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika, Bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku mung mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeki apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi nduwe pinginan, nek bapak kuwi nduwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padhang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi nduwe kewajiban mituruti kekarepan ning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku, bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kula wargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula ana nirake suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padhang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya ponokawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa kuwi pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerapang, supaya besok Pandhawa iki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa apane mesti kabeh padha meri marang negara ngamarta. Iya ponokawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan.
ning saiki tontonan kawula ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus gugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-ngendi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwe-luwe mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, ngamarta kuwi ora nganti sak sirik-siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara ngamarta bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Mergo ana jarak ing antaraning kawula lan ratu gustine. Ratu gustine ora gelem nyaket karang para kawula. Kawulane ora percaya karo ratu gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pas sinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Mergo wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sak karepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iyo Petruk nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Sadrenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget." Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrung-magrung, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut dergeni kuwi ora. Ning aku ku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa diyodinia, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal. Sayuk rukun yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking, niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki mbane kawula uripe kaya neng kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh neng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinaiki dhuwit, ora perlu dinaiki brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa. Pendenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara mergo wis rumangsa digatheke karo ratu gustine. Mila sowan kula ngersanipun sinau Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih ngelulusaken gegayuhanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil,
Neng nganti ming diaturi rawuh neng karang kadembel kok semoyo gede-gede ini ora kersa kuwi. Hais neng ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Om monggo, mboten apa-apa, mboten masalah. Langkung prayogi taren mergo menika menika mujudaken satu wiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndoro Werkudara ora cocok menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndoro Werkudara pun matuk pun gatuk Ndoro Janaka ora matuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacahe menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhane Kakang Semar iki mau miturut Dimas Yodipati kepiye? Rasah kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane itu merap negara Ngamarta. Tur apa ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budhal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke probeya, aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja. Ngamarta Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang probeya, yen perlu kesatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka matuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo, sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kemarang paduka tedhak dhateng Karang Kadempel minjang menapa? Menawi saking pamrayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewoh kaya rasaku bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, sinuwun Ndarawati? Iya. Sinten Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk wigatosipun. Wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula Kang Sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gong. Hah? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis matuk, Ndara Neklustimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Argo ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki wis ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundura? Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki meng genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak ana rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora.
Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong ngene ngopo? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Darawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Dwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kanggo tumbal Darawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangandika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Darawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek nang mboten mboten napa-napa, kula nyuwun palilaipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sirwat matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya. Matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lenggasiniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungso-menungso pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun mesuk karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndorowati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndorowati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Mergo ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe mergo mung kepengin kedulungan derajat pangkat, mergo mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndorowati, digawa teng negara Ndorowati. Dinggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring.
Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe pusaka jamus lima sada. Wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakan ning Pandhawa gampang. Goleki Kresna Singgawa wis ora ana, mergo nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke, benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar, Semar niku karepe Pandhawa rawuh lima cacahe teng Karang Kedempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Lima Sada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis to, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mang paringke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun, kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Darawati napa apik mang paringke Bagong. Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning ngene iku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mengargae rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maning jajalanan skor taning bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Ponokawan, Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus, kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul nopi takonku ane pertitis. Derajatmu yo apa? Derajatmu yo apa? Batur kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya pono kakawan. Pono kawan iki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedhi bal 27. Ing atase derajatmu iki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe maning nyes marang apa Ndoro Mati kowe adiku lanang. Terus. Wah aku diwangi terus. Aku suwe-suwe teratapan nih. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wanton, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Sakniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku iki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere re. Kowe gedhi bal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tak andani
dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe meno. Untal jasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-meden wis kowe cengok. Ala denane sebacut wani ya sebacut nyemplung kali. Wis terus ya mengkari dodok. Lho. Kok mengkari dodok piye ora? Wis, samane ngunane karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten enten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tatakon karo sampean. Sapa-sapa karep digethak, sapa-sapa arep digethak. Dume dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo. Muni yo. Ombo, ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Terus? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Durwati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Durwati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar karo arep balon kayangan iki Semar iki derajate apa jowo aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean karo apa dadi Nalendra? Nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhi angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku piro tok kon dadi tim sukses. Ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene susah tak cor, kene susah tak nei toilet. Kabeh ya mung telek. Nek magang iki kaya janjine kaya doro pekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki, ora wedi lho sawang-sawang terus. Ya ya wis ya wis ya. Aja tak enek iki. Ya. Aku melek to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan orang. Oh. Glepunge tok. Ya wis ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki kowe bali. Nun, saiki kowe bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe pun ana sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa gong apa bahwa nenggala niku ampuh niku ra tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ampuh tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalu piye tokno nek ora percaya.
nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang Bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dure Bol. Dure Bol cengkul ora. Cangkem ora. Wah. Eh ngono kok ora di karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning sinuwun Prabu Duryudana. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaken dawuhipun. Parap persuane jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo jengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok juruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amun Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak iki wong sing paling tak hormati, Truk. Piye sapa ngendikake bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora bak ora ana pengapura selawase urip. Siji bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trimo, Truk. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ora. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngonoake aku kaya ngono. Karemu piye kowe ngonoake bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonoake bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ra ndek unggah-ungguh, ra ndek tata krama. Kowe ra basani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwe seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do krep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Truk. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Becara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medho ning jagat? Sebabe apa, Truk? Ambo. Mugi ora donge kok dadi nerangke ora. Merga bapak iki gandrung. Karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mah dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3.
Saiki kowe kok iso ngunake bapakku wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingetke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asalmu lho bukane. Duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Amin. Niku tenan aku ra goro, ya, Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakeng wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disandar kok malah buka toko besi ra yo seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nek metu Jawa, glendang negara regane Adipati. Ayo, yo, ayo. Kok balik nek meneh. Aku men nyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kuwi. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsu Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis setengah rolas ya, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono ya. Prabu mboten nginten bilih kamontranipun Praja Ngamarta tu munten kados mekaten Yayi. Malah kula menika istunipun ningsem dene kok Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kelilan ana kula medal Jawi ngemutaken dhateng kok Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih kok Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi, Koko Prabu sembah kula ing nderekaken jengkar paduka.
ku Doro. Iya. Pun ngakang ora kepingin yento negoro ngamarto dadi pasulayan. Mulo Dimas maturo marang pun ngakang. Sopo ingeng mantes nompo pustoko jamus miang jimat kelimo sodo. Aku berjoyo marang kabijaksanane mbarep. Arep mbok paringake Kresna. Kuwi yo kabijaksananmu. Mbok paringake Ponokawan kuwi yo luwe prayoga. Monggo. Aku berjoyo marang mbarep. Nanging saura-urane Dimas ndak suwun paring ngatur lawan pun ngakang maturo. Kudu pengen kak tindakake supaya aja kongsi kleru nggone pun ngakang maringake pusaka. Mbarep kakangku. Werku Doro piye? Gandeng iki mongso kala wis ngancik beduk tengange nglakonana panembah ing wanci beduk sawise nglakoni panembah. Wah, bareng kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun ngakang aturake panuwun kanthi cara mengkono. Pun ngakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas. Kula rumaja lan kula matuk Kakang Prabu Arjuna kula wonten paring adhaw. Tatenan para wadya bala lan kawula aja nganti ing kawedha kasempyok ing aradan. Werkudara, iya. Siadhi metu njaba. Tatenan para wadya bala aja nganti ing kengkena aradaning peperangan. Ndara Gatut Kaca. Iya, Petro. Enten apa kok rawuh mriki? Petro. Nun. Aku tekan kene pancen golek karo kowe. Nek pun kepanggil, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Ditawi dening Si Mandura Gatut Kaca golek ana menyang ngendi papane Petro. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno Petro wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para pundhen Pandhawa teko derajate Petro wani karo Baladewa. Petro, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para pundhen Pandhawa? Mula Gatut Kaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pun ndak utak gembul dasmu dina iki Petro. Ing. Caca muntap lere kretap duka yayasine pe. Netra kocak ngondar andir. Oh. Nun sejauh den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok lara ne ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora suno separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa Sinuwun Puntho Dewa Kandara Werkudara Ndara Janaka Ndara Krasadewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lha kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan pentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lan. Lha iki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petro mang pateni. Lah sak dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti. Satriya digdaya. Sampean tau tadi dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten napa-napa.
Mboten napa-napa Mang Pateni Petro. Santai wae, Tru, santai wae. Ada ngrekoso-ngrekoso ta, Tru. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Engko Mang Pateni kula. Mang Pateni pun Mang Potol. Mang Potol niki kula drad-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petro, nyawane Petro munggah teng kayangan. Teng suwarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampean ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petro, Petro kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Tru? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anak Indra Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngene niku. Merga Prabu Pandu simbah sampean niku arep ratu, ratu ning jagat ning tresna karo Petro, ora tau nyuarani karo Petro, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis, Tru? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho kowe wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus kelipat mabro mabur ngambandir gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Oh didumdil piye? Didumdil kaning aku wis ngalahke loro mingkari Antarja tandangana. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gaya apa aku tak takon? Kowe mau mung nang burine terus mung ayo tro oh ming dolo pitok. Kowe genti nyambut gaya aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Iki nek dinggo Antarja iki ampuh, ampuh putu ula. Putu ula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya golek iwe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna, ula werna-werna. Kuwi lagi dengok-dengok parani ula. Kuwi lagi turu jejere ula. Kuwi lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan. Lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh bener ula. Ula si sindok sing paling entek-entek kego. Apa? Kuwi gak isgo goreng yontek, gak bakmi yontek. Aku tak ketemu ula sindok Tru. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhi ae. Isore ketok iyu banget gue mulai karo kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane Tru, ora sampe melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petro, sampluki, sampluki gong. Bapak keperanggul munggui ngayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar
ngomong ke babang nyomong gue ngalokok oh. Doron Torjo yo Bagong aku sing tekan gini woi gator sih pun gulai Petruk, woi ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene oke Tru? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku mun ora ono? Ora ono. Ngaku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Tru. Krungu ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kok kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Tru ngerti e. Wajan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Lagu ni ada radio ni kanca-kanca. Lu tahu urung tahu? Urung. Lagi anyaran. Petruk nanti. Ora ana. Mboten nonton. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Yo. Ing. Ngopo dadak suluk barang ya men seniman e pajak ke katriku mulung mangrempak ing baju magiri re runanggono runanggono hong suluk ora pethoe kok sing penting wani. Petruk tak penehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku wae, Jo. Lho. Kok Jo piye? Jenengmu apa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarno piye? Busine nggon endi? Ya sakar mulih ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Infus ke man Petruk ki waras aku Petruk diame-ame partine kowe ki duwe hati ora Jo Petruk ki abdimu lho abdine Ndara Pandhawa kok member karo kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk menungso apa kowe lho malah ngune-uneke karo aku tak ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe, wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendhele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrana mrene ya. Sampe nae dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargane mlonyo awake Bagong apa? Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sanghyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhakne nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikaya aji dhewe-dhewe.
aku arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar. Aku mongko wis diweling, Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ning gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Loh, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Loh ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok mung siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Matno. Was padakno. Was padala. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana-ana Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora ngguku. Hah? Paham ora ora ketakuti? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cethot. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok. Lho iki, Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak pusi. Kok saka kono kaya le bungok-bungok banter banget. Ning ngapusi piye? Entah apusi apa-apa aku iki matno, abang apa ora? Loh, kok gleleg duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wek ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajae apa-apa aku iso malih tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antarjo saya mendelik-mendelik-mendelik terus. Tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngene anu. Wah, ampun tenan e. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh, kae. Lho kok lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk, Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Yo, manut le. Dan Petro nggih Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing mburu celuk lambe sapa e? Bagong. Wah, setan ran. Buatur ran ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah. Lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae iki. Nek aku matke Bagonge bareng wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak.
aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ha! Orang getak ngono to, man cerewet kowe. Ki menungso e padake apa? Wah, ngri sing guyu-guyu wae bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune somak. Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut kanggo ngono lho. Kanggo apa jenenge? Benang ae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Ndro. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi iki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndro Praguta, ya. Ajeng napa nyekel kowe? Wah, cekak aos, Ndro. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergani patimu. Kene mergani kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Ndro. Senyum to, moh. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ku omong kiwir-kiwir ki ra risi wae. Ora oh, malah ape kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase mati dari aku panggah tak ayoni Ndara Praguta. Oh,
jalan mentok palu gede ini semua kaya nilai ngano ya perbaikan jalan ya ngendi ngisar kano ngambil pak gotong gede pak cucoknya dihasil pra gotong mudar kalau ya gede abikan kejet-kejet nganti mati karena mulu kong bisa mati kok? Ya bisa pra gotong bisa mati toh? Bisa kayak menungso ya waduh mongkong gun pas buri kene iki lho wah gagar otak tenan kengko nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kowe ora omong to truk mbok ora meden-medeni to wong lan utuk meng lirih lirih apa wong saka kene krungu maklotak ngono kok kaki mau ki watu watu apa iki senengan karepmu lho nek mati ora tanggung jawab lho wong perang kok mikir mati mati mbok men wis ora bakal lak pikir modar ya wis eh Petro ponokan bangkok ora minggat saka negara Amarta glandang negara dadi mati kowe untung ceket-ceket tak sinuwun Mandura tak terungoke lah kok duka ya sini pepe truk kan nomboro ngeraming kan suka negara ngamar tuh gelandang nenggolo berubut melayu waduh bagong mau piye ya monggo bagong ini melayu raiso banter mergo pupune gatuk monggo suaranya mak bubuk waduh mati kowe gong lah mau melayu ora banter ketututan doro Balodewa Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nang golo cus modar kowe le lho iso slamet go asem e aku ngojek e lho ngojek ngono ora iso melayu kok ayo syukur nek kowe ndek ide ngojek kowe kelepat melayu aku arep melayu wis ketinggalan adoh ana ojek cecek tak cengklaki oh ora oh, melayu wae sing ojek iki tuwa montore Yamaha 75 ayo dadi ming suarane tok sing seru mlakune ming 20 masa ojek diselip Baladewa Baladewane nyelip nyelip bedagang ora tata aku merem karo ngekep tukang ojek helme tak anggo. Oh. Oh, to tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo, slamet. Yo bali yo, Gong. Hah? Ayo bali, saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus. Ha terus ngopo iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung suwarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Oh wis malah tentrem ning suwarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah godhog kowe dang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari, ora digoleki mendring. Ayo. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis. Men modar wae apa-apa. Loh, jengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, Mas Wo. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kukut jasadmu tak go mulih karo bapak dipendem ning taman makam pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya Gong. Oh iya santai wae. Wis dadi taman makam wis dipendhem ning taman makam pahlawan matimu petuk widodari ning elek-elek. Yo men. Elek-elek yo men.
munggah neng kayangan. Mandi neng suwargo. Kulino gaman. Hah? Kulino gaman. Arep apa? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Awak HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya ding. Yo, majunya terus. Kok bendu? Apa? Milikmu apa omongo? Sigunan dingi dan golok-golok yo ganti aku memang kurang karo kurang manut piye ta tru ya sewak ki ngene bakul glugu ha iki rada gleleng ha iya cacah-cacah Baladewa ha pres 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 wis dadi sewalang-walang nek ra aku mati sik mulane kowe disiki aja aja keri oh iya titip dompetku gong. Titip dompetku. Kayakno bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku telung dina ora bali, kon nyelameti telung dina tekan Nyewu. Aku mati, ngono bae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas-fakultas. Kowe iki piye kita terus sekolahke tekan SMA kon kon mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan kenek udu pokoknya juru ngono universitas oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane oh iya wis kono maju kono iya taman iki ya kon taman yo gradi cengle bola dewa heeh tugel tel gulunge caca-caca iya mutilasi iya ayo amos ramrata jawrata imbang yen bocah-bocah ya iki grajiku taman olegane. Semarang jajalan arti iblis larat menung sorak tataran walah dalah iki Petro ngawa graji woi eh susahin itu pokoknya mungsuhin nenggolo kok iki pamunain satu seti tamake gunung jugruk skorasat iki tau tate keramas getihin nalendro nalendro iki tau ngu nyolong wit kambil pintelur aku nangan walah setan setan apa mati deneng aku mati deneng aku cepet jajamu wakil ayo kamu. Kumulung
mangung sireng soto Kurawa gambahongke ngong gambahongke suruh katite merut layut sagung roratu Yai kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang roko tadah wadono ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan mboten sagedipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kalian Koko Prabu Mandura Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bile Petruk menika pono kawan paduka piyambak nggih Yai sajaipun Petruk ngiwiwi dhateng Roko Mandura kasengajaan dudul kamurkanipun ing Roko Mandura wekasan kula mboten saged ngampah tubal babaring karepson Petruk kenging Kyai Nenggala nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih kula nyuwun mangapunten Koko Prabu menawi bab menika gampil namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lelampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimaaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Layon Pentaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndorowati Gandeng Paduka ingkang sagah ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya, kula nyuwun mangapunten Paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten maring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukune lan ing penggalih Paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus yang jimat lima sodo mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pegebluk keparang amaring akan pustaka jamus lima sodo tumunten kula badhe maluyaken negaring Ndorowati mangke menika Ndorowati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sodo negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk saestu Koko Prabu Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan Paduka Yayi Prabu Ngamarta menawi kula mekaten dinten sak mangke monggo pustaka jamus klimo sada kula aturi nampi nanging menawi nangke negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta lan Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk oh inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura nggih sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta kosih kok aku tinggal ning Ngamarta iku arepe piye mongko Prabu takon ing negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tamu atur Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Samiyaji Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura kula nuwun mapunten kula badhe mujatosanipun Koko Prabu Mandura mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus lima sada sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu ngono Kresna inggih ya yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta Yai Aji wonten dawuh pusaka kula aturi maringaken lan sak mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati Koko Prabu monggo kula aturi nampi namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Oh,
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta. Kang kumitiran ing asta aneng asta. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal Pengrawit. Mongko pendhak-pendhak pun kakang sowan ana ing Rejeng Amarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika, Gusti? Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe ya Prabu Ndrawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana ing Praja Ngamarta nganti kaluwihan pun kakang. Pun kakang tok dadekke saksi tomo bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiyaji. Ngandhake ento negara Ndrawati ke taman Pegebluk. Mula pun kakang mbok kanthi dadak diseksi nggone si Adi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimo Soto. Barang si Adi nampa pustaka Jamus Klimo Soto pun kakang tok tinggal ning kene. Alasan mungkon yen wis negara Ndrawati katingal tentrem, aku tok petuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki ora piye? Kaya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun. Iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak urusé dhewe kok rasane melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yai Haji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbu kula lampan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula nten paring adab. Perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Syadi. Merga jagat iki wis dadi paseksen, Wisnu kuwi dibelah dadi loro. Ingkang separo mapan anggane Nata Ndrawati, separo mapan anggane adiku Madukara. Mula apa-apun kakang kuwi kembang Syadi sarine pun kakang kuwi geni Syadi urupe, dadi ora iso dipisahke. Janaka, wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimo Soto apa dudu Janaka? Koko Prabu kepiwasa. Kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedhatengan Durjana ing mimba paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Klimo Soto. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marujul saka Sela Selaning Garu nindakaken telik Mangindrajala Koko Prabu. Werkudara nggih krungu to? Yo. Koko Prabu mireng yo aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimo Soto mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Kaka Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadanggul panengah? Ya ora. Ning ra lah terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh opanane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningal alku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimo Soto diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimo Soto, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa.
arep metu kok digondeli akhire piye. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ngucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing gawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang. Memirang karo kadhangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin ning negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom we, Pak. Wis pun dilampan menika wis ora sandadak digetuni. Saking lakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak gone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinar tanpa budidaya, menungso diwene yakal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok minggu wangun-wangun, inggih. Semono go Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, bareng Paduka. Semar kuwi samar, kaya ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk mergo Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Koko Rabu piye kok kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa iki ora wong baen-baen napa niku wong-wong alasan kok mboten sak digagas niku wong-wong alasan kosek nola garing tak takonane nggih kowe sapa menawi panjenengan dangu kalian kula nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan ajeng skor bal-balan ki mau kula saged bedhek. Rada apik iki Gong nek iki. Nek wiran delok bal-balan skore bedhek iki wae Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merpeki dateng kula Cakrawangsa wonten timbalan aku kuwi bingung sababipun mergo aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaona sing nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada nek aku njaluk tulung karo kowe saguh ora lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh tenan sagah nek kowe saguh pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yang perlu Dewa Kaona paten ana. Sampun pikantuk idi palilah Paduka Gusti kula. Wis tak keparangake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Kahono pinter njara langit ora menang karo aku lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika aku ngrebut ya salana culika Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung Rama. Pendak-pendak kula majeng mengsah Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambyantenipun Bapa Premban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten nyah tampanana gawanen nggih. Thank you.
kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan ayo pusaka rebutan legane kowe ku ngarepe dhewe. Narpa Kresna tandul sanyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulung iki ya sak kabehe paten ana sisan. Nyuwun pamit tambahe pangestu. Wis elek rupamu, elek pakartimu, isih lekoh gedhoamu. Kowe pendhita wanita mindhak citra mboyong pustaka Jamus Klima Sata. Kowe ayo balekne, kowe sing kudu sumingkir, ora apa balek tak ajar kowe, kowe sing tak ajar. Iki gawe kaget mak telepek kaya telek iki sapa ana wong kok suwarane atos e ra jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu mlocot ora eh syukur tole kowe isih urip tole sapa kaya aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe ah. Nek wong liya ora ngerti, nek bapakmu ngerti, he syukur Petro, kowe isih urip cah bagus. Semar kok ya titis men. Ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Lima Sada? Pun lantur ke sini Undurawati pun kundur pak. Eh syukur syukur ning sini Undurawati tenan to estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk pak namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Eh sapa Dewa Kahana? Wah aku mung suwe pak. Wah kaya kitiran. Kar kowe ra iso ngendangi aku. Gedabek gedabek sampe. Iki sapa? Ha sapa piye? Kowe arep lali araku wae. Sapa kowe Dewa Kahana? Dewa Kahana dengkulmu mlocet. Gulung dening Kiai Semar. Sang Begawan Dewa Kahana datan saged obah. Nalika semanten oyahna ya baskara titi mangsa, titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kahana nenggih Pandya Betari Durga. Nek ora tak kene iki
Tuman wae. Anggepe kaya isih. Ayo wae. Apa ora? Eta padhange semana to ya, to digulo sampean ae dhewe lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben-ben. Ucul yo men. Banen sing tak ajab kuwi. Ayo. Niki nek dugake jare kula mrotro. Yo men, mrotro yo. Meneng wae kuwi anggere meneng ra sama. Eta bae to. Ngawur banget iki yo nekat tenan lho. Nang delura. Wis ya ini kaya isih kaya ngono. Mati aku, Pak, Pak. Pak. Bapak. Apa? Ora, ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok. Mi degem ana ngono iki. Wegah. Wis, Pak, mesake bedari durga. Ya ben. Kok. Tugel gapite, Pak. Men, gapit-gapitku dhewe arep apa? Tobat, Pak. Kakang Semar, Kakang Semar kula sampun tobat, Kakang. Kawomu kapan? Tobat, Pak. Ayo bari. Inggih. Wadyo balamu jak bali. Inggih, wis raken dawu. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargosari kene mungsuhe Semar. Wis raken dawu. Ayo mule. Inggih. Aduh. Kowe nekat, Pak. Tak dobeli lengan.